ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok. Endi kok Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Kang tekan tanpa sangka yang batari Saraswati Sayakti Handayani Matari ramyaning kang sasongko kumenyar mangrengga ruming puri manggen tanpa siring
halap ikang umah mas lir murubing langit om Bhagwan sarwa manik om awik nam astuna masidi sekaring bawana langgeng kakang Narada nggih kakang Kaneka putra pragenjong Pak Pong laru dayang ati negara wong welas bisa baneng wareng kula wonten punapi Adi Guru monggo sak mangke kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah awit wekdal menika kula Bathara Guru nuwun inggih pun manik moyo mboten saged pratitis anggenipun badhe wawan pangandikan kalian jengandika Kakang Resi Kaneka putra labet dinten menika kayangan Suralaya kedayoan pun Batari Durga nggih Batari Permoni Kakang oh nggih Adi Guru nggih sasana saha wekdal kula aturaken dhumateng Adi Guru anggenipun badhe manembromo dhumateng Kang Garwa Batari Durga saking Dandang Mangere nuwun inggih Kakang matur nuwun Durga padha becik sak tekamu ngabiyantara marang jeneng ulun Pramoni tobat nuwun inggih pukulun nering sambikala prapta kula sowan marak jengandika pukulun anggen kula bidal saking Dandang Mangore mboten wonten alangan sawiji punapa sembah saha pangabekti kula katur pukulun Pramoni iya wis ulun tampa gawe bombonge ngrasa dene ora liwat pangestuku tampanana Pramoni nuwun inggih pukulun sampun kula tampi dados jejimating gesang kula saiki tekamu marak mangarsa aning kayangan Suralaya karo sapa Pramoni wonten dawuh tekamu mrene karo sapa ijen tanpa rowang pukulun tanpa kantha lan kanthi kula teng pundi-pundi sakniki mboten wonten ingkang dampingi. Bot-bote kula menika setya bekti kalian paduka panjenengan. Ngakoni napa mboten yen kula menika garwa panjenengan? Ngakoni napa mboten pukulun? Iya, iya. Ulun wis ndodho mbok menawa sliramu kuwi garwa ulun. Lah dalah rak ya ngono to ya, rak ya ngono to ya. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Ora beda Durga
katresnanku marang kowe Durga mbiyen nganti saiki ora ana bedane. Lah ra apa? Nadyan Paduka punika garwanipun kathah bojone akeh, nanging Paduka sampun ngakoni padha-padha bojone Bathara Guru, lak kula to nak sing paling sekeca anggenipun ngladeni. Nggih napa mboten? Iya. Ulun ngakoni. Nggih. Nek aku iso nyokot-nyokot ngono. Lah banjur duwe sedya kang endi, duwe sedya kang apa? Dene kowe Bathari Durga sowan marak mangarsa marang panjenenganing ingsun ketitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo. Sira Durga katone ana babakan kang bakal kok andharake Maradyage. Matura Durga. Permara reh mangus wamya ngambreng. Adi karonaning kaswasih ring marga memalatgung. Risang ganda wastrat maja lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah, Umya samara wayahanto. Sepisan kula mriki ngaturaken alam oneng alam menika tembung lawas oneng menika kangen. Sampun sawetawis dangu anggen Paduka mboten tilik dandang mangure napa Paduka mboten kangen kalian kula Pukulun. Iya Durga iya nadyan Pukulun kangen kang sarta kapang marang jeneng sira Durga. Nanging durung bisa Pukulun sowan marang dandang mangure awit isih akeh ayahan kang sarta jejibahan kang kudu ndak tindakake. Tobat dikangeni kok ya ora krasa to ya. Jen kintil-kintil. Ewadene Pukulun salajengipun kula tinangisan putra kula sapa? Pandhawa Srani. Putra Paduka Pandhawa Srani ingkang mutah kula dene kula mboten kawawa kalian pamutahipun Pukulun. Mila Dewa Srani iki ya duwe bapak, Dewa Srani iki duwe rama. Inggih namung Paduka ingkang saged nyembadani. Inggih namung Paduka ingkang kuwawa. Nuwun inggih punika nyembadani pamutahipun pun Dewa Srani Pukulun. Lho musik to. Dewa Srani iki duwe karep apa kok nganti jeneng kita Durga ya pramoni ora bisa minangkani kang sarta nyembadani pamintane si Dewa Srani. Dewa Srani nggadahi gegayuhan kepengin Apalakrama kalian sawijinipun manungsa negara Tunggul Malaya. Nuwun inggih Pukulun, namung jeng ngandika ngertos napa mboten sinten ingkang dipun karepaken Dewa Srani? Lho lah banjur sapa pramoni? Mugi kawuningan sinuwun pun Dewa Srani kepengin Apalakrama kalian putri saking swarga Dahana. Atmajanipun Pukulun Bathara Brahmana nggih Pudresana Pukulun. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestumara. Lenging driya mangu
mangu mangunggung kanduhan rimang lirlino tanpa kanen lirlino tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita Durga wonten dawuh kulun apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu yen to si Dresanala atmajane si Brahma saka swarga daana kuwi wis kawengku ing kakung kuwi wis duwe garwa garwane ora ana liya kejaba satriya panengah Pandhawa saka Madukara sing kekasih Raden Janaka ya Arjuna sampun kula sampun mireng pulun kula sampun mangertos yen Dresanala anak Bathara Brahma menika sampun diwengku ing kakung inggih menika diwengku kaliyan pun Janaka nanging si Dewa Srani tetep beguguk kutha waton dikandhani ora kenek dikandhani malah mancasi dituturi malah maneni sapa sing diturun nek ngono ki ora bapake yo yen duwe kekarepan kok sadet saknyet yo pramoni yo nanging kowe iki kang dadi ibune si Dewa Srani kudu iso benerake mbok menawa tumindake si Dewa Srani kuwi luput sampun pukulun sampun dremimil anggen kula nuturi paribasan entek amek kurang golek entek amek kurang golek yen kula ngandhani sipun Dewa Srani nanging panggah mawon yen ora Dresanala luwung ora rabi yen ora si Dresanala urung ora palakrama ngaten iku kados pundi Durga kados pundi isih akeh wong wadon utawa wanita widodari kayangan sing sulistya ing warna kepara ayune ngungkuli si Dresanala aja nganti iki mengko si Dewa Srani pukulun kula menika sampun ngandhani Dewa Srani nyatanipun Dewa Srani tetep ngengkel Dewa Srani tetep merangkel Dewa Srani tetep ngeyel kamangka putra paduka pun Dewa Srani punika sampun prasetya sampun janji lan sampun sepata upami mboten saged dedaupan kalian si Dresanala luwih becik dientengke patine kados pundi ngeten niku kula ingkang dados ibunipun bingung anggen kula menggalih bingung anggen kula melu mikir gandeng kula menika bingung bilung-lungan kula sambat kalian paduka pungkulun ingkang dados panguwasa tunggal kayangan Suralaya panguwasa tunggal kayangan Suralaya menika dhateng paduka abang ijone lelakon kintang kimuling lelakon paduka ingkang nyepeng paduka ingkang asta kari paduka utusan Bathara Brahma kengken misahaken katresnane Janaka lan Dresanala beres rampung perkarane yo ananging ora gampang kaya apa kang kok kandhakake pramoni iki mengko bisa-bisa nglandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan mboten usah menggalih kang macem-macem ingkang baku Dewa Srani saged dedaupan kaliyan Dresanala pun niku cekap kantun
Paduka kersa nuruti napa mboten? Kersa nyembadani napa mboten? Sing gedhe pangapuramu ya Durga. Aja dadi atimu, aku ora bisa minangkani apa kang dadi penjaluke si Dewa Srani. Iki mengko bakal mahanani kayangan geger. Nuwun inggih, Bu kula nuwun inggih. Namung semanten katresnan Paduka kalian si Dewa Srani. Paduka mboten nyawang. Dewa Srani punika anak panjenengan. Wonten paribasan anak pola bapa kudu kepradah. Ning Paduka babar belas ora saged nyembadani tembung menika. Dewa Srani wiwit cilik mula ora duweni panjaluk macem-macem kalian Paduka ingkang sinuwun pun Bathara Guru. Nembe gadah penjaluk pisan wae kok ora disembadani, ora dituruti ya wong tuwa model apa kaya ngono kuwi. Menawi Paduka mboten saged nyembadani, isin kula duwe anak Dewa Srani, kula patenane dhewe Dewa Srani. Aja Durga. Aja Durga. Pramoni mandheg pramoni. Pandam sumulung hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remuremu aja Durga aja nyatane Dewa Srani iki ya putra ulun aja mbok pateni ya Pramoni nyatane Paduka mboten saged meradai luwih becik kula patenane Dewa Srani kula isin duwe anak Dewa Srani mboten namung makaten bibar mateni Dewa Srani kula nyuwun layang pegat aja Durga aja purun napa mboten Bu kula menawi mboten kula pejahi mawon sipun Dewa Srani ya kanthi kepeksa kanthi ndodho kalawan mitung aku pun ulun bakal minangkani apa kang dadi pamothahe si Dewa Srani Pramoni. Ya kanthi jembaring dodo ulun bakal minangkani pamintane si Dewa Srani. Matur nuwun Bu kula matur nuwun. Ya Durga. Abot rasane ya mung ngeboti kowe Durga lan anakku si Dewa Srani. Kanthi cara misahake tresnane Janaka kang sarta si Dresanala mengko bakal luwih gampang anggone ndhaupake si Dewa Srani kelawan Dresanala. Wah, elek gak di guru? Elek, elek. Ah, piye iki? Akyat risang kapirangu Parinangkul kinempet kampit Dosa ngretnaning bawono Lata
prakinjong Pak Pong Warudaya ngalti negara wong eling Adi Guru eling. Adi Guru wonten dawuh Kakang Kaneka Putra. Pripun panjenengan niku kok ngeten niku pripun? Menawi Paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dresanala ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Arjuna lan Dresanala menika dhaup awit saking perintah Paduka. Mongko kula sampun mireng pekabaran. Pawarta sampun warata, kabar sampun sumebar. Yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut jejabang bayi. Wohing katresnaning antaraning Janaka lan Dresanala. Lah kok sakmenika badhe dipun pisahaken katresnane Janaka lan Dresanala iku nalaripun kados pundi? Paduka menika sipating wong lanang ki pemimpin, wong pemimpin iki kudu teges. Aja nganti disetir karo wong wedok, ngoten. Kakang Narada wonten dawuh sedaya prenatan menika kula ingkang damel menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuan nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging dadal dawuh ulun. Lho nggih nanging ya aja ngono to, aja ngono. Kula ngertos pangawas tunggal menika wonten asta Paduka Adi Guru, nanging Adi Guru ya kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa kadawan ngamili tumindak Paduka ingkang sumenang-menang menika? Nggih. Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejiban Paduka. Kula nggih kadawan ngelingaken Kang Sarta ngemutaken Paduka Adi Guru menawi Paduka kesupen lan ngleresaken menawi Paduka Adi Guru anandang lepat. Kakang Narada wonten dawuh Dewa Serani menika putra ulun, napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten klentu, ora luput wong nglabuhi nyang anak kok kleru ki piye to? Nanging kenging menapa? Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Lah, wong tuwa niku kena mradahi nyang kareping anak ning polahe anak, ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa? Nggih ngaten to? Yen polahe ngaromake jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelake jabatane wong tuwa, niku nggih kudu dielengke Adi Guru. Mboten namung kok diuja mawon niku mboten, nggih. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane mrosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka Adi Guru kedaemut. Adi Guru dados ratune para dewa menika tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas Paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejuduwan mung nuruti karepe anak Kang Sarta bojo. Paduka kedah eling. Kakang Narada dalem Bathara Guru nggih Manikmaya menika ratuning dewa. Paring dawuh mboten kenging wola-wali sabdaning Brahmana Ratu Kang Sarta pangwasa pindha Wikresna tetes wonten ing Dlancang Sita. Tan kena den icali. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Menawi Kakang Kaneka Putra mboten sarujuk Kang Sarta, mboten rumajang Kang Sarta, mboten condong kalian pikajeng ulun.
Kakang Kaneka Putra saged ninggalaken kayangan. Ragendong Pak. Jamon tabler kinetap Dukoyayah sini pijojo bang mawing wengis Kumejot padoning latine terangandit hondara handir Adi Guru Paduka omong alus ning cetane nundung alus Narada. Nggih, kula badhe ngalih. Ning mugi kawuningan. Hukum wonten ing alam donya niku wonten sekawan. 1 hukum adat, 2 hukum kodrat, 3 hukum negara, 4 niku hukum karma. Hukum adat niku contone ana desa nganake syukuran, syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo, kena disranani tuntut gedang disikili 4 diwenehi sungu. Niku pun muni kebo, danyange ora kenyih, ngoten. Niku kena disranani. Ingkang angka 2 menika hukum kodrat. Srengenge niku panas ning kena disranani gawe capil gawe payung. Kaping 3 menika hukum negara. Niku nggih kena disranani watone duwe dhuwit akeh. Hukum niku iso dienggak-enggokke. Ning nek sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak. Sapa nandur bakal ngundhuh, sapa utang bakal nyaur, sing nyilih balekake, sing gawe bakal nganggo. Ing ngatasé Narada ya Kaneka Putra mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetokke siuke dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun boten gumun. Narada sampun boten percaya, boten pitaya kalian Paduka Adi Guru. Pedah apa aku ning kene? Hayangan Suralaya awane panas. Nunggak waru Narada ora melu-melu. Sampun boten usah dipun penggalih pukulun. Kelangan dewa-dewa siji ora pateken. Dewa-dewa liyane akeh sing isih arep ganteni, Dewa liyane kelangan Narada malah kepeneran. Liyane ganteng-ganteng, liyane cakrak-cakrak Narada sampeyan tingali. Damel seragam mawon mboten cekap. Kelangan Narada malah karuan ngoten. Wis diomongi kon nganggo rangkepan ireng.
rangkepan malah kaya klambi ekstra. Pun mboten usah dipun penggalih. Isih akeh sing arep magang pengin dadi dewa kan. Iya Durga sing baku ulun pun minangkani. Wis minangkani apa sing dadi panemotahe. Putra ulun ya kuwi si Dewa Srani. Nuwun inggih, kula nuwun inggih. Lajeng kersa paduka aku bakal nimbali. Ya kuwi si Brahma kon megatake katresnane si Janaka kelawan si Dresanala kulup Indra. Kula wonten dawuh Rama Pukulun. Matwon jaba timbalana. Si Brahma kon munggah ana ing setinggil kayangan Suralaya marak mangarsa marang panjenengan ulun. Nuwun inggih Pukulun, amit madal pasilan. Dewa-dewa sugata marang suring perang ngendanu ing awian ngendanu ing awian Narada ngepani Narada ngepalani oh sangat pirang pinangkul kinempit-nempit duh sangrep naning bawana palugon lakuning lekas lo kita linuding kitung katung kadereng hamor ngun manah rahayu ayu ana tanah kolong gumolong manadukara
sakelengkung wanter tinimbalan paduka Rama Pukulun. Kula pun Brahma arsa nyadong rumentah sabda jengandika Rama Pukulun Manikmaya. Brahma, kula wonten dawuh. Aku arep takon marang jeneng kita Brahma. Nyuwun pirsa babakan menapa Duh Rama Pukulun? Pangwasa tunggal kayangan kuwi sapa? Pangwasa tunggal ingkang boten wonten tunggalipun punika nggih namung jengandika Pukulun Bathara Guru nggih Manikmaya. Sing wenang nemtokake abang ijoning lelakon paduka Pukulun Bathara Guru. Yen aku dawuh ngalor tartamtu Jawata lintunipun nggih badhe ngaler. Yen aku kandha ngidul dewa liyanipun nggih badhe ngidul jumurung wonten ing dawuh paduka. Bagus Brahma bagus. Yen pancen kaya mangkono, aku bakal perintah Maradyage Baliya ana ing kayangan swarga dahana ana perintah gawe jeneng kita Brahma. Perintah menapa Dewa Pukulun? Maju lenggahmu Kang Prayoga. Sigra bala kang tumingal Prang jambo samya mate halilir raket weloting koto Kanyamangkong manguncang niti Bencang sangat cimicil ladinya ngedali wus Kutha Surawilaga kaya buta singa mregil Perintah napa ingkang paduka kadhawaken dhumateng Kang putra pun Brahma Rama Pukulun. Iya. Dina iki jeneng kita Brahma Baliya ning kayangan kita swarga daono. Maradyage dina sakmengko ya ing Ripalungguhan iki. Pegatno katresnane Gresanala kelawan si Janaka Brahma. Oh, Pukulun. Dewa Bathara kados sinambring gelap lepat raos kula Rama Pukulun. Kenging menapa paduka Pukulun ngendika mbok menawi kula kedah misah katresnanipun Janaka lawan Dresanala. Kamangka sakmangke Dresanala sampun ngandhut jejabang bayi. Nyuwun pangapunten Rama Pukulun. Awrat anggen kula nglampahi jejiban menika. Brahma. Ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa kang dadi dawuh ulun. Tenang apa kok sakmengko kita dadal dawuh ulun. Eling den eling. Lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah panguwasa tunggal kayangan Suralaya ya panjenenganing sun. Sira enggal budhala aja badal dawuh ulun. Yen kita badal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang ingkang tasih abang ingkang wonten sajroning kandhutanipun Dresanala ingkang boten weruh kintang kimpuling lelampahan Pukulun. Menawi benjang agengipun nangletaken tiyang sepahipun, aja kuwatir Brahma.
yen Janaka wis ngalih saka kayangan swarga dawana anakmu Sidrasanala bakal ulun dhawuhake marang putra ulun ya Ratu Tunggul Malaya si Dewa Srani nanging pukulun ora usah nganggo nanging budhalo dina iki Brahma yen kowe ora kepengin kena siku dendaning Gusti Pukulun paduka sampun nyembadani Kang Sarta minangkani pamutahipun Kang Putra. Ya Durga padha-padha. Kabeh mau awit saka katresnane pun ulun marang jeneng kita Durga Kang Sarta putra ulun Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya. Ingkang baken Bathara Brahma sampun dipun utus kaliyan paduka pukulun misahaken katresnanipun pun Janaka kaliyan Sidrasanala. Menawi salajengipun babakan bayi ingkang dipun kandhut kaliyan Drasanala ingkang dados woh ing katresnan antaripun Janaka kaliyan Sidrasanala. Mangke kula ingkang badhe murba wasesa, mangke kula ingkang badhe maeka pukulun. Bagus Durga, bagus Pramoni. Yen pancen mangkono, tegese wis rampung tanggung jawab ulun. Nuwun inggih, sabanjure jeneng kita kula bakal ndombani jampangi lampahipun Bathara Brahma. Menapa pancen bener-bener nindakaken jejibahan menika napa mboten? Ya yen pancen kaya mangkono, ulun arsa kundur makiwangan. Muga-muga kasembadan kang sinedya sedyane anakmu si Dewa Srani lan sedyamu Pramoni. Nuwun inggih ngestaken dawuh pukulun. Ucap kacarita nalika semana sampun paripurna pangucapipun Risang Durga kaliyan pangandikanipun Risang Manikmaya ya Risang Bathara Guru arsa kundur makiwangan Suralaya lampahing Sang Bathara Guru yen Cinandra datan singlar ing Ubaya